tanggo aye anik sindegang Bima sinde lagu Iwa Asin. Dilanjut manik bos dewa bos dewa. Sara mama Naomi, mama Alim. Arep gareng kan, arep gawalan, sampean ning mata kula Arjuna. Apa maning ning bagus ning blesake demen bae. Aye anik nok dian bosoki barang nanang dewa. Senajan sampean jarang adus, tapi ning mata kula tetep bagus. Bagena ayai anik karangnyanda tetep baik masih garang. Dalan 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 ayai anik sing duwe gang Bima. Mamai Ali bos kemangi. Salam super spesial kanggo bos sayur singan aning Tangerang. Senang wawan sine Benhi. Asik. Bare goyang bos dewa. Pining mata kula tetep bagus. Bagena ayai anik karang nyanda, tapi tetep baik garang. Yo disambung maning. Kanggo ayai anik sing pegang Bima, minangka sing duwe wakasin. Bos dewa, cara mama yang Ali bos kemangi, bosok di bosok di. Dan gonok pian sing nang Taiwan, nanang dewa mimi dewa, senang wawan sing de Ben Hill. Apa mani ning blesake
tapi ning mata kula tetep bagus. Bagena ayai anik jarang nyanda tapi tetep